ya. Ayo kasih tepuk tangan untuk penari jaranan PAUD. Yo. Ayo tepuk tangannya mana lagi lho sing buri dhewe kaya cilik aku bayi biyen iki. Kaya cilik aku biyen iki. Yo. Kayak putuku ya. Sekali lagi tepuk tangan meriah. Oh. Lo. Ya. Ya. Alah seblok barang. Gini ki sing di omah sing diulang tahun gini ki adik Elvano Jaka Santi Pramana. Yuk, iya, yuk, oh, lah, ya, yuk. Ya. Nah iki lho, iki cilik aku biyen yo ngene iki cilik aku biyen. Ayo le. Ya. Ayo le. Ya. Ya. Oke, kembali berhibur bersama Jaranan Campur Sari Krida Manggala.
baterine aja muncul wae oleh samarati sawan kancane aja kipiti yen lagi nyindir aloe wong ora tambah Ojo. yo lalamatan tasian tanpa sebagian nuli kapikato sing padha gelo kambono rasaku sing padha dulu yo mojo bekasane nang semake tanpa mikir yok kene tansah klisian muntar-muntir wetenge krasa kroncongan saya kepingin gawe nikmati sego pate gawang lendrang teri tempe sambel sawor melandingan rasi dele pangkulo gedong kates lembaran dipangan esok mantuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengi nyeni sego pate murah meriah. Yo cilikane Bramanto lho iki wangel dhewe ora padha karo kancane lho iki mek demen duwine bawa apa nek belan Bram didom Bram karo aku didom tak gawakne kene tak gawakne lah donge ketan disaki dhewe. Wakal. Nyawang sapa to Bram kok iso putune Bramanto lho dene wah yo ayo nyawang kancane yo ya kembali berlibur bersama Ridho Manggolo. Ayo sini kokil ikolan digadik. Ayo dik. Tong cuman gelap mana karamangku aku
Mbak Isa jroning apa bisa tok ada ketek tok ada ketok tok tek tok tek tok tek tok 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 ada tek tok tek tok. Ayo ding gading ditempel 50.000 lho ding. Ayo goyangane ding gading. Ayo ding. Lasung sumengklung suruh ibal-ibalan lasung sumengklung manegara mangungkung ngomandang ngepak pisan jroning pisan tok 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 tok. Iki kabutan jaranan aja nih iki. Yo. Jarane karo wong iki di jarane. Iya. Selamat tinggal telok bayar permai daku pergi jauh di negeri seberang ku kan mencari ilmu di negeri orang bekal hidup kelak di hari tua selamat tinggal kekasihku tercinta doakan aku cepat kembali ku harapkan suratmu
apa toh Mas? Kok muta mati? Ayo didandani, ayo didandani. Iya. Oh. Ayo. Yo, yo. Ayo Dek, ayo Dek. Yo. Ayo. Ora iso mencalon lho kabutan jaranan. Ayo. Lo. Ayo mundur. Ayo. Awas nek tiba lho. Ayo. Ayo. Wes ora sati gawe Ding, ora sati gawe. Ya, ayo. Ya. Ayo. Dati. Tepuk tangan yang meriah untuk putra-putri bangsa. Ya iki generasi Krida Manggala. Krida mawur Mawur-mawur-wuran ning ajurit kong makuru kongso tatak kadya putula pas panciteng duragasti rakata ingkang kadya layu sampe ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa merga aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucap lunga mangitan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali nyang Semarang klinciku bos ana kandang lajebulane grusak-grusuk keburu
nafsu bekasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting sarana kepang nyongklak waraing iket macan mangap megap megap bocah kanong kalia kiprah prasaja kagunan reok prasaja wega biro boleh ayahe lho ayahe sek yot gong boleh ayahe yot gong putumu piye tambah Bram? Ya, ditungak-tungake muga-muga dadi penerus Kriten Manggala. Oh, sing hati-hati, Gar. Awas, awas. Ah, ya. Ya. Iya, ya, tambah no titik kabel mas. Ya, dalam SGJ audio profesional sound system. Sitok lek njaluk ditambani sitok. Wah, ayo dalane cah cilik minggir sini ngarep gapura yo minggir dalane iya mari hormat ya dada ya iki karek sitok iki yo iya hormat wah